nyenang. Oke. Semoga sekali ada kesempatan, yuk polo langsung dipenatraken. Konco-konco, risang tatit, nyampur sari, matur sebasmun. Lalu. Heya. Sugito, Pak Sugito, mas, kelas ke lo Pak D. Iya. Janjane. Lagune dereng telas. Tesik sak crit niki ditutuk e.
pun lanjut jere mas. Masuk. Jan-jane kawe ganti. Matur suwun Pak Sugito. Lah piye wong salim ya kok. Matur suwun Pak Sugito nggih. Alhamdulillah. Matur nuwun. Dan golek neng kembali rene neh ya Mas.